Awik namastu namasiddham sekaring pahwana langkeng dudu ing madya padha tuhing kahyangan tinjomaya ya kahyangan Suranadi lenggahipun sang Hyang Bathara Indra natkala samana titah ingkang pinaringan kanugrahan jumeneng nata dijuluk Prabu Biwada Parta Ya Prabu Kiritin Menggah Siniwaka hanya ketaken para mantasaning widodari win para Durandara marmadoh ing awanggung rinaketake dan sembah ngiring ulun kapura Parisang Murbeng Sananing kanggan kanang sing kasih thank you.
rumeng mulat, rumeng mulat, sor hapsari Thank you.
dan sembah nireng ulun kaporo porisang orbeng rat sahananeng kang yuan kanang sihing tasih maweh pukul sawe kung ong nun bangkit pukulun pukulun sang yang Indra jimat pun den kulo iya Prabu kepiye sasampun lenggah ingkang prayogi kalinano putra paduka Ponarjuna ngaturaken sungkeming pangabekti kunjuk wonten ing pepada paduka duh pukulun yang sukmajilin weh muga hangayamna sagung para dumadi Prabu Kiritin ya Raden Janaka ya putra ulun nuwun inggih pukulun rumangsa bombong rasaning penggalih ulun sakwise jeneng kita runtungan karo anakku si Subro ing kene bungah legone rasaning wong tuwa lamun to nyawang marang putrane ya kuwi bagya mulya uripe ana ing projing tindungaya kene lho nggih pukulun Janaka wonten dawuh pangandika pukulun ora maido lamun to jeneng sira kaget tedhakku ana ing kene merga tanpa pepoyan marang jeneng kita pramila menika pukulun keparenga paring dawuh menapa to darunanipun dene paduka pukulun kepareng mertinju wonten ing kayangan Tinjumaya pukulun jagat dewa Bathara ewuh aya ing pambudi lamun to ingsun ya ulun bakal paring sabdo marang jeneng kita nanging kepiye maneh suduk gunting tatu loro mestine rasaning penggalih ulun lamun to ulun nyumurupi kowe karo Suprabu nanging bot-bote ulun kuwi amung dewa dewa sing cendhek pangkate sangka rekasaning penggalih ulun ngemban dawuh ngemban sabda ana ngarsane panjenengane Rama pukulun yen to Rama pukulun Bathara Guru wis nelakake lamun to Janaka kudu lereh keprabon ana ing Tinjungmaya kene her mulat mororisang parata esmunira kamanungsan kasrepan tingkaing mungsuh ong niran padha kadang yoto wang-wangan awang wanak ya oot duh pukulun yuk mingset songko pukulun sang yang Indra jimat tepun den kulo yuk tosipun menawi Arjuna sameniko kalilan jumeneng wonten ing Tinjumaya meniko estunipun namun ngemban dawipun sang yang jagat pratingkah nanging parantini sesantinipun Arjuna menika sampun cetha wela-wela mboten nama badhe rumaos awel menawi kalenggahan menika kajabel ananging pukulun keparenga paring dawuh menapa to sababipun dene pukulun sang yang jagat pratingkah paring dawuh supados kula lengser ing kamangka ingkang sampun katetpaken duk rumuwun anggen kula jumeneng wonten ing tinju menika laminipun tigang warsa menika dereng pojo-pojo setunggal warsa ning parandene kok malah sampun kadhawuhan lengser pukulun putra ulun Ger Janaka
Sanadyo ana ing kayangan kuwi padha karo ana ing Janaloka. Leripun kados pundi pukulun? Kabeh kuwi mawa hawa nafsune. Dadi sanajan to dewa kuwi ya duwe hawa nafsu. Sing ora bisa tak wedhar ana ing papan kene kene. Nanging ulun darbe weling marang jeneng kita. Kita kuwi satriya tama. Yen to kowe kuwi lincip aja natoni. Yen kowe landhep kuwi nganti merangake aja nganti nglarani. Tegese satriya tama mono menggalih kang wicaksana. Mbah kuwi mbah bener, mbah kuwi mbah luput. Lamun to itu dawuh sangka ngersaning wong tuwa kudu ditindakake. Mula tak jaluk kowe lengser saka kursi gading yo nggir yo. Mekaten nggih pukulun. Kalilano ingkang putra menika matur wonten ngarsa patuko. Iya, sampun ambal makaping tumrap Arjuna. Bondo donya menika namung titipan. Derajat pangkat menika namung sampiran. Menawi tetelo Arjuna menika kadhawan lengser mboten dados menapa. Hananging pukulun. Piye nggih? Kepareng wang limbang-limbang kanthi permati. Jer menika duk rumuwun sampun dados sabda pangandikanipun pukulun Bathara Guru. Arjuna kedah jumeneng menawi ngantos dereng titi wanci purna dipun lengseraken. Menika badhe ngrisakaken kaluhuranipun rajaning dewa. Iya iya iya. Aku ngerti Janaka. Lamun to kowe tetep teguh marang sak kabehing puguh ing atimu nah nginggir coba to sawangen kawah condro di muka wis muncelak geline apa ndadak ing mengkone aku tegel kowe tak cemplungke ning kawah condro di muka